kecamatan Tiyang teng jaman umat rumiyin sedherenge jamane umate Kanjeng Nabi niku mateni wong 99 terus badhe tobat nekani dateng pendeta jaman niku namine Rohib nggih daras niki ulama alim Rohib Rohib niku wong alime umat jaman rumiyin termasuk kados niku kados Hawariyin niku sahabat nabi-nabi sedherenge Nabi Muhammad niku Hawariyin kados Nabi Isa next sahabat Nabi Muhammad wis sahabat sahabiyin terus wong lanang sing mateni tiyang sangang dosa sangam niku teka dateng Rohib terus taken kula mun mateni tiyang 99 napa pendapate panjenengan kula teksi saged tobat dipun jawab teng Rohib lakot asroh ta ora aku wis kelut banget ngliwati liwati wates kowe akhire wong lanang mau ngadeg terus mateni wong Rohib kala wau terus genep 100 iki kemudian wong lanang wau teka mali dateng Rohib yang lain terus matur kula mun mateni wong 100 napa menurut panjenengan kula tesi kagungan tobat terus dipun jawab laqad asraf tawama adri sampean wis ngliwati wates apa ora ngerti apa isin dhe tobat apa ora mung bae walakin hauna kelihatane neng kene ana desa loro neng kono niku wonten desa loro sijine desa sing diarani Basri Basri ini nomor loro desa jalani kufroh lah ahli ini desa Basri niku podo ngamal koyo ngamale ahli suargo pokoknya orang anak wong sing orang ngamal ahli suargo sing manggon kono lah japun ahli desa kufroh kue podo ngamal koyo ngamale wong ahli neraka orang anak sendiannya sing manggon tengkriku nek sampean arep teka maring tanah Basrah niku mongko arep melu ngamal kaya ngamale wong ahli swarga mongko sira aja pisan-pisan mangmang ing dalem tobat mira. Lah akhire wong lanang wau medal badhe menuju teng tanah Basrah niku bangsa Basrah niku. Lan dilalah tepat nang tengah-tengah antara desa Basrah, nanti bangsa